tago paro jaluk ngapura tapi etok etok-etok niku apa menenek lagi bodoh Idul Fitri wakeh wong etok-etok. Anu Pak Lurah lu kita ngaturaken sugeng riyadi sedaya kalepatan kula saumpami kula nggone srawung kali jenengan kata lupute nggih njaluk ngapunten nggih saumpami niku barang urung dilakoni saumpami niku kegiatan wong lamun andai kata jikalau ibaratnya saumpama kuwi nu pegawene wong lamun kuwi nu barang urung dilakoni lu njaluk ngapura saumpami kalau kata lu putih kalau njaluk ngapunten tago faro nih njaluk ngapura tapi etok apa meleh dume konco kentel lebar salat Idul Fitri ketemu konco kang kosong kosong lagi sing ana ucapane saumpami aku ake luputin jaluk ngapura bewis tak gofaro ke bujuk setan kok ketemu kocok kosong rajane setan gue malah tak gofaro jaluk ngapura tapi etok makan jaluk ngapura kita siasatin jaluk ngapura wis saya sangat tapi jangan sampai kita minta maaf tapi malah mboten di ngapura nih kali Gusti Allah hanya gara-gara kita kebujuk setan makan jaluk ngapura bahasa saumpami dijauhkan terlebih dahulu supaya kita menghindari bujuk rayuning setan amin Allahumma amin. Lanjut mboten iki sampai jam setunggal subuh subhanallah munggai setengah sepuluh mudune jam siji subuh aku tidak bisa membayangkan ki amplope dawane kaya ngapa mboten-mboten maksudnya sing dawa ngamal pahalane amin Allahumma sallu ala nabi Muhammad. Jadi yang pertama kula panjenengan sedaya bulan Sya'ban niki adalah wayahe nyiram niki kok kagungan salah njaluk ngapunten kali tangga tepalih kali keluarga kali konco syukur-syukur panjenengan sedaya loh kok pada nganggo jaket pada nyang pundi ih kalau jatah ngaji nanti jam siji yo sartina niki dereng rampung gene nandur gone nyiram sing temenanan jangankan kita minta maaf ada aturannya kita masuk kamar mandi mau nonton adabe kita keluar kamar mandi wonten adabe masuk rumah wonten ngilmune sampai nikah yono tata carane wonten aturannya wis rasa haho bae kaya kayane jenengan niku nderek seneng bahagia nggih Bu nggih mirang kabar wis ora dadi prawan tua maning mumpun nggih senajan prano mboten prawan tua tapi kan urung dilakoni Bu dados niki prawan mepet mau lulikur tahun niku pun mepet sangat niki nggih wis ora rasa dibahas maning kowe mancing-mancing mawon jenengan nikah ono ilmune sampai tilik wong sakit mau nonton adabe masih tenggene kitab majalis susania tilik wong sakit niku wonten aturan dalam rangka napa kita nyiram mupuk ngene seduluran sampai-sampai tilik wong meriang yang pertama adabnya adalah mendoakan supaya cepat sembuh dongakaken supaya cepat man mantun hari ini maaf nuwun sewu sangat wong tilik wong sakit niku kudu dadar adol entuk disit adol bebek harus lebar panen selanggar tilik boten nyangking tanggane gosip tilik wong sakit orang ngamplop jangan kan tanggane sing sakit memilu rasani ya Allah rasane kaya kita menerah karu-karuan ya Allah dia boleh wong meriang rasane orang gena ngadek sedela dengkule kenceng kempole mandeng ya Allah tapi alhamdulillah yang meriang jebul ke sing tilik ya Allah ke pernah wingi kiai Sobik Fauzi kalau lurah lu kita gelem tiliknya malah bareng-bareng rantang runtung wong loro ya Allah kiai Sobik alhamdulillah lah wong tua ngomongnya angel ternyata malah kayak Sobik
tilik ngene karo nyangking buntelan kresek. Ya jajal langgar kiai tilik wong meriang anu kresek isine apa? Reng dibukak niki mbak gula kopi teh ya Rahman. Jare kiai tapi ora pengertian. Lah wong nyang ben mriange mriang setruk kon medang kopi. Tapi pernah kae lurah lu kito. Ora nyangking tapi ngamplop. Jajal anggar lurah ngamplop wong mriang isine pira kowe jajal amplope dibuek disin. Mereng dibukak teng putune ngucap niki mbah 20.000 ya Allah. Jerene lurah bengkoke amba. Delik wong mriyange nggane 20 ya. Jebule dadi lurah melarat ya. Dari sinilah akhirnya wong tilik niku membiasakan dan mengharuskan kepada diri sendiri tilik ya kudu nyangking. Padahal jare kitab Majalis Susaniyah tilik wong sakit cukup mendoakan supaya cepat sembuh. Tapi ngesuk tilik bareng orang gawa rasa ngomong jare mumpuni ora apa-apa aja. Nyen dikirani kiai ora patut. Niki ngendikane kitab Majalis Susaniyah. Pramila ngeten iki modele, wong sakit niku kerawan 4 malaikat. Malaikat yang pertama diutus oleh Gusti Allah nyabut cahaya pasuryane. Itulah kenapa wong mriyang wacae Bu. Nyong direwangi ucap cet, cetok pe pelit banget. Ulang. Malaikate diutus nyabut cahaya pasuryane, itulah kenapa wong mriyang wacae Bu. Yang kedua malaikatnya diutus nyabut daya kekuatan, itulah kenapa wong mriyang badane lem. Yang ketiga malaikatnya diutus ke nyabut indera perasanya, itulah kenapa wong mriyang ora doyan mangan. Oke waras langka sinawani panganan. Orang mriyang kabeh-kabeh nawani sate ya. Rapangan sate ya. Apa sing kepenak dilek ya mangan gulai sing enak kokoe ya. Ya. Boe kelengkeng keranggur ya. Apa tercetikna ya tercecetan kok ya tercecetan. Sing nganti dicetik-cetikna, dicecetna. Napa sih dicetikna ta mriki? Dalam krungu dadi dicekekna. Cekek. Cenggen kula cetik kena. Ta mriki? Cetek kena. Iya. Agi mriyang kabeh-kabeh namani panganan lagi waras ora ana sing kemutan. Padahal wong mriyang ora doyan karena dicabut indera perasane. Tapi yang paling istimewa yang sakit kok iman karo Gusti Allah. Diparingi sakit sabar qanaah tambah getol zikire, maka ternyata Gusti Allah ngutus malaikat si nomor sekawan mencabut segala dosa-dosane. Amin Allahumma. Amin. Bu. Dicabut dosa-dosane, seneng napa mboten? Seneng, tapi kan mriyang. Mestine wong mriyang arep wudu mawon yo rasane gigil. Ibarate jenengan lah Bu, ya Allah. Tumbas TV mereke sungsang. Lah, kan mboten dadi sponsor teng pengajian niki. Ora kena disebut dadi sponsor ora. Mboten saged disebut mereke TV-ne sungsang. Tipis banget modele, 27 inch ambane, tapi mripate beleken. Nikmat apa mboten? Tumbas sofa regane 14 juta. Tapi bokonge wudunen. Nikmat apa mboten? Wong mriyang sing iman karo Gusti Allah dicabut dosane, tapi kan mriyang mestine salate kurang khusyuk, salate kurang tumakninah. Maka ternyata yang ikhtiar usaha kepingin mantun, maka Gusti Allah mengembalikan 4 malaikat. Malaikat yang pertama ken mangsulaken cahaya pasuryane, itulah kenapa wong mriyang wajahe kok empun mulai beger niku diwastani cepet mantune. Maune pucet wajahe abang malih diwastani beger, cara ngen kula. Sami kene mriki.
Barang pun beger, malaikat yang kedah diutus mangsulaken daya kekuatane. Nek wis beger biasanya terus bergas. Beger bergas yang ketiga malaikat diutus mangsulaken indra perasane. Beger bergas wis labu waras biasane mangane geragas. Cara Cilacap diarani kemaruk. Sami kali mriki? Lah, tapi malaikat si nomor sekawan boten diperintah-perintah. Malah nganti malaikate tanglet kali Gusti Allah. Ya Allah, kok kula boten diperintah dhewekan? Lah kepriye sih? Kula nyekel dosane wong sing iman. Lah niki kan wingi lagi duji sakit malah tambah imane. Kula ngen nyabut dosane, lah niki dosane nggih napa? Aja dibalekna. Jebule kowe bareng diuji sakit malah tambah imane, tapi dosane buang kana maring tengah segoro. Nggih, sedika dawuh Gusti tenanan, malaikate gawa dosane wong sing iman dibuang teng tengah segoro. Itulah kenapa air laut rasanya asin. Kenapa air laut rasanya asin? Karena yang manis adalah calon suami saya. Sekali-kali mandan nyrempet. Yang kedua, tilik wong sakit dongakaken supaya cepat sembuh dan ngasih motivasi sama sing nunggoni, ahli warise terutama Bu. Tiang nunggoni wong sakit iku mboten namung mental. Tapi duit ente kakek pamaningan umur yang meriang tua, ya Allah, nembe mules pe jaluk digaringi gede. Jentenge pirang-pirang lan jenengan sing tilik padha ngucapke, sing sabar ya Sartina, ya Allah Sartina. Jenengan dadi mantuku gemati banget karo mertuaku. Insyaallah tilik ngangkat derajate sampean genah. Ngurmati wong tua kudu sabar, kudu dawa ususe. Genah tambah tua tambah rewel. Kadang-kadang wong tua tambah bawel dadi jenengan gone ngurmati aja karo ngomel-ngomel. Pancen ini ya dipikir-pikir ya. Ngurmati bocah rewel-rewel sing nyenengi, bocah nangis bingung ngucap mana giginya. Mana giginya? Bocah nyengir gawe seneng. Ya ngereng ngrumati wong tua rewel, mana giginya? Mana giginya? Sesemayu bubar kabeh nggone nyengir kembar karo mah lampir. Sing sabar, sing konaah, sing trimo ing pandum dikasih semangat. Dan yang ketiga, tilik wong sakit supaya kok panjenengan nggone tilik sesuai dengan aturan. Sing sakit kompun parah atau nunggoni tiang sepuh meriangin pun meriang sepuh, maka jangan nunggu warisan tapi silahkan nunggu wasiate. Aja nunggu warisane bakal aku ngambekane klokor-klokor anak lanang nyiapna sertifikat bakal aku ngucap ya Allah man ayo ke wong anggar istu ya Allah usrati rahmaning nang anak kape ya mulanya ke ngerasa-rasanya kumpukannya serapati suwe mulanya kaya tanah sing nang sebelah Ustadz Subik. Kaya tanah bagiannya ku anak barep sing nomor siji sing nomor loro insya Allah oleh sawah nang sebelah bengkoke lurahe lah sing nomor telu insya Allah bontol tan ragile bisa nganggoni umahku kene setanah tanah sebab sing ragil kok malah gelem ngrumati nyong mulane bisa nganggoni umahku kene setanah tanah nah ya kok rasane ora karo-karoan banget kayak gitu mulane nyong wingi arep pengajian nekane mumpuni malah ora bisa ngunjungi soalnya ket mau nganggo kartu kangel banget tinggo bisa nih nganggo kartu kangel tinggo anu kartu kan bolongan sih tinggo si kiloro pantesan keserimpung bae ya jenengan guyung-guyung apa mirip-mirip niku kula nggone belajar kawit kelas 3 SD niku kawit kula umur 8 tahun wis belajar suara kaki-kaki nini-nini lebih kadang-kadang teng bapake kula kula nggih Herman banget kayak gue. Bapake kula kan sing mulangi kula ceramah kali kiyane kula. Lah ngerti-ngerti anake besi cilik rabi diurung payu. Melakon tiru-tiru serane kaki-kaki. Tapi nggih mboten napa-napa jebule nggih berjuange mien panene seniki. Lah kula ngene belajar nanti dikamplengi teng bapake kula, Bu. Tapi lah nanti dikamplengi mien panene siki. Nah seniki tiru-tiru suara kaki-kaki anu kepenak gampang banget kaya gaya. Oh, mulai oh nganggeris tua ada ditunggu warisannya tapi wasiat deh
kinyong tak ngomong alhamdulillah. Anak kinyong telu sukses jadi wong kabeh langkah sing dadi cempek. Sing barep nomor siji alhamdulillah. Nanggone desa Semayu bisa dadi lurah. Lu kito kae. Nyong ora nganggo pak ya ora apa-apa kan nyong dadi biyunge toke-toke Bu. Kelu kito kae anak barep nyong kelu kito. Anu priyatine gelem dadi lurah mulane siki jabatane dadi 8 tahun ya kowe. Nomor loro sing nang Medan alhamdulillah anak kenyong dadi sentara. Abang tak ngomongnya angel ora usah dipaido geng angel ngomong. Nomor telu sing Bontot alhamdulillah nang Jakarta bisa dadi bos rongsok. Ya lah pada-pada rongsok wong anu bos e. Lunga kacu gara-gara ngumpul-ngumpul nang rongsok. Kuwi anake nyong bisane sukses. Saben salat magrib nyong ngene dadi buyunge. Kuwi hadiah pate kaping 40 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Ping 40 niku wasiat niku hadiah Fatihah ping 40 malah sing nangis bocah santri krungu Bismillahirrahmanirrahim. Nunggu wasiate aja nunggu-nunggu warisane. Soalnya kadang terjadi teng masyarakat tilik wong sakit baline gosip wis tilik sartina iuis Bu ya Allah jebule nggone mriyang nemen bang. Aku tilik maring omahe, nang omahe wis langka. Jebule tekan rumah sakit wingi Bu ya Allah, akhirnya nyosor banget tilik maring rumah sakit ya Allah. Ampekane iso klokor-klokor Bu. Lah, ngene ampekan iso angel banget mulane ngene ampekan nganggo patok sing nang cangkem kae lho Bu. Ya Allah, tak pikir-pikir tak rasa-rasa yang melas banget karo Sartina, tapi kaya-kayane sih Sartina ora kuat suwe kae. Nek ora dinas itu ya minggu. Nek jenengan gue berarti nang kene pada bayi umumnya kaya gue. Ndong ngakaken wong cepet mati, ora mung makruh tapi haram hukume. Suladab banget diku. Ndongakna wong cepet mati suladab berarti haram. Kenapa haram? Lho, ana lagu kok ora ketemu prawane tak enteni. Jen lagu salah kaprah banget ge. Seluput barute, geluput barute. Kenapa lho? Ora ketemu prawane tak enteni randane berarti kan ada dua opsi. Pertama ndongakaken supaya suami istri niku cepet cerai. Ora ketemu prawane tak enteni randane berarti ndongakaken sing lanang cepet mati. Iku ndongakaken wong cepet mati jan mboten namu makruh tapi haram hukume mulane nek tilik wong sakit aja ngucape kene kro dina setu ya minggu kae genuk jan kebablasan dingine kersa gue. Jan sing gue anu kulina berarti. Anu ngomong-ngomong jam pinten iki jam pinten? Jam pinten? Jam 10 ya Allah ngapurane Bu matane nyora picek ya Bu. Takoni bener-bener ku yura mulai ngapus si bocah cilik jenengan jam 11 bahkan kalau minggat jam 9 langkung 20 menit Bu dan ini pun jam 11 kurang 10 menit insya Allah pun cukup niki nggih jalan dereng cukup nanggap dewek kalau niki nggih ngajine pun dangu sangat kok niki wau gasik kalau ngene minggah karena memang kalau matur kali panitia jatah kalau ngaji niku rata-rata kalau 2 jam roto-roto niku tapi kalau seniki gak ada pakem naik jam 9 malam turun jam 11 malam diunggahna setengah 10 mudune jam 11 diunggahna jam 10 mudune jam 11 diunggahna setengah 11 mudune jam 11 nggih Bu, soalnya kula gada pakem niki karena biyen kula niku pas lagi nom, ya siki saya sinom sih nyong. Biyen kula niku sombong, sombongnya kula niku mumpung teh sinom, ceramah niku rong jaman sedanten Bu. Sampai pernah kula ceramah niku rong jam setengah, jan ora kerasa, kepri arep kerasa merem kabeh. Pernah kalau ngaji saking asiknya ini kurang jam setengah sehingga
rong jam setengah ping tiga sedinten. Terus kalau niku sampai 6 jam lebih kalau ceramah, dan rata-rata kalau ceramah niku ngadeg, kadang-kadang lenggah mau nggak ngormati panitia wis nyawis na kursi bu. Terus nun sewu sangat kalau mboten nate meriang memang. Alhamdulillah saya tidak pernah sakit. Sakitnya paling namung mumet, meriang awake panas, nginum obat, obat permarungan malah langsung mantun bu. Pun meriangnya kados niku mawon kula. Tapi ternyata sombong niku mama langsung diwalik teng Gusti Allah. Ketika kula sombong dumeaken kula tesinom, kemarin kula setelah pandemi corona meriang 2 bulan tidak ada suaranya sama sekali. Tapi kula ya pasrahkan kali Gusti Allah, pas salam suarane brebet-brebet. Panitian niku jan mumet banget sing diupari wedang jahe kencur, wedang setetek bonge ke sing jeruk sing kon ngunyah kencur barang. Kula kunyah kabeh niku dadi siji. Wetenge nganti nyel-nyelan banget rasane, Bu. Tapi wong kepengin mantun kula. Dan ternyata suantene onten malih ketika ampun mukadimah ngantos dumugi akhir. Tapi mangke mulai salam malih boten wonten suantene. Sehingga kula mimisen medal darah saking hidung, kula cek teng radiologi beberapa rumah sakit. Ternyata kula sampai matur, "Dok niki, kok kula mimisen nggih?" Kula heran niki, soalnya kula sampun biasa melek bengi, kon iki mimisen mboten mantun-mantun obate nopo? Dokter maksud di turu iki tok. Mboyere larang-larang kula kin turu. Ternyata memang jarang sangat istirahat niku dados faktor utama memang sing akhire kula matur kali panitia. Monggo lah Pak, kula dipun paringi wektu nggih me time. Wis koyone me time. Kangge servis awake kula kiambak. Soale kulon dinten-dinten ceramah, jenengan nunggu mon tigang tahun. Nek kulon meriang non sewu, kulon cancel, kulon pending, mestine kan jenengan yo kecewa. Sing akhirnya kulon mamang matur kali sedoyo panitia, pagi kulon naik jam 10 turun jam 12. Niku ngaten, mau ndak mau saya ndak mau nglewati waktu niku. Make jam 2 sore naik, make jam 4 turun. Kok diunggana setengah telu ya jam 4 turun. Diunggana jam telu jam 4 mudun. Diunggana setengah 4 jam 4 mudun. Karena memang kulo kedah prinsip, yang terpenting kulo dugi mesti gasik ibu. Kulo menawi kedatangan kok terlambat, mboten nonton niatan terlambat, paling hanya karena bane bocor. Jadi kan nggih saged mriksani kulo mbiyen Semayu, teng Semayu pertama kali pas sunatan apa nggih? Kulo nggih dugine gasik. Teng pundi mong kulo belajar dugine gasik. Tapi jeneng mboten usah nyeneni karo kiai sing rawuh telat. Karena mbah kiai karo santri ya beda. Kulo niki santri ya, santri tekane kudu gasik. Nah, kula niki santri tapi Mbah Kiai biasane ngutamakan damparane rumintan leti kali santri niku. Nek Mbah Kiai kok ditimbali ngaos teng masyarakat, kok kerso kadang-kadang rawe telat. Kenapa rawe telat? Ngutamakaken gone ngaji damparan santri nembe saged mucal masyarakat. Niku ngaten. Alhamdulillah niki pun iki jam 11 pas. Jam 10. Niki bukan perhitungan, niki karena memang wektaling kanti pun bagi-bagi. Inilah kami jamaah Masjid Nurul Huda. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa. Ya Allah, sing keprok utangnya lunas kabeh, sing amine banter ketara utangnya akeh. Moga-moga rezeki ini sing barokah. Kita semua dipun tetapakan imani, ditetapakan islami, ditambahi ikhsani, kabaran sehat panjang yuswa, yuswa yang kemanfaat barokah, kabaran durang soleh-solehah, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuswa kanti husnul khatimah. Pengumuman-pengumuman dari akhirat, barang siapa berangkat ngaji, belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis kadung kondur karo gawani senek ngucap, "Lah, ora apa-apa Bali di situ aku randa." Ampun kondur umini, Bu. Karena samangke kula pasrahaken kali muka simula ukot, silakan doa samangke dipun imami Rama Kiai. Mboten nonton mimpi doa margi kula tesi santri, kula sanes nawaning, kula sanes putri seorang kiai dados kula mboten nonton mimpi doa. Tetap kula pasrahaken ngalah barokah tabarukan nyun sehat doa kali sedaya para masyayikh wonten ing kene tlatah Semayu menika kapi sepina matur manung sangat ibu-ibu panitia sedoyo warga besar Masjid Nurul Huda Pak Kepala Desa, terima kasih telah mendukung kegiatan kami. Romo kiai matur manung sangat rawuhipun kersaan berkahi dumateng kami warga masyarakat Semayu sabi bare doa mangke mugi-mugi panjang kondur kanthi lajeng dodol lir kali saki sambil kula menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis amin Allahumma. Setelah pajaki pampunten usikum anapsi bitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Doatipun imami popoke sumangga sallu ala nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.